digawa tok, kok ndak digawe, Mbak? Mending digawa tok tapi ndak digawe daripada digawe tok ndak dirapi. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu. Nunuke ireng. Iki piye to? Dadi ra mudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki jane. Piye to saiki? Sik, iki gena-gena. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu. Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kempot. Lah ya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja sumpah samplok ngono ki lho. Lah kowe ki omong aku. Lah iki wong ciri kasih. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling ya mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampai mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Mbak, masak karo ijlik ini enak ketoke. Iki to malah cengengesan. Iya, apa meneh terus diumbulin tumpang kompor, Mas. Jan mau mening wi. Terus jemput kamu ke selomot geni. Lho, kok jaran. Yo ngalah, enak, Mas. Enak dengkulmu melocot kuwi. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek-krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Ya wis kon pentile sapa sing mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku nek turu gak takono untuku dhewe kok karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Awakmu saiki kok sombong men to. Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyelengne. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enek wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diampur. Kok teko dapur barang to. DM aku mbak aku ngono ki meneh butuh tok arep ngutang dhuwit. Lah terus sapa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapa golek utangan. Rupa kaya tutup ompreng e. Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. Rondo ora mati. Ayo, Mas. Ya. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama pistol? Aku sama pistol. Iya. Sama-sama bisa nembak. Salah. Apa dong? Kalau pistol dimasukin pelor. Kalau aku
minimal ki nek gedhi dawa bengkong atos durasi lama bergotri ku ya mantep kuwi tapi golek-golek ngono kuwi angel ya toh kudu didelok sik ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus sih ini tante mau bicara masalah ciri-ciri laki-laki yang sentolopnya bagus. 1 dhuwur wonge ya toh kuru ya aja lemu-lemu terus jempolnya gede iya toh dirungokne kupinge dijembreng ya iki drijine iki bengkong gede bengkong ya toh pupune iki cilik aja sing gede-gede aja sing ndek bokong ya wong lanang iku nek bokonge gede manuke cilik ngerti ora rungokno iki kupinge dijembreng ya rada sangku terus ki gulu menjinge iki sing gede dadi nek nggih ngelek ngono kae sama kleker Urip ning donya aja kakean dosa nyemplung neraka ning neraka mengko diapakno ning jero kono kowe disiksa lah disiksa-siksane apa ae sing nyolongan ketok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina ayo apa diket opone diketok ayo apa balik sing nyolongan ketok tangane sing ngincengan culek matane sing seneng rasan-rasan suwek cangkeme sing seneng zina pikiran dhewe pikiran dhewe iki lho lah Pak nyatane Rande pacar kowe, Mbok. Oh, Rande pacar. pacar matamu. Bojomu nang ndi? Modar. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam sayang. Pun sampai mana? Dilen kas teko Dik, iki sik ngiyup udan. Oh, berarti sedelok meneh pun tekan. Iya Dik. Nggih ampun. Ayo nyapa. Tak rebus ke air yen kali nggih. Arep go apa to Dik? Digi Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun mau. Urung Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian nopo dimasake mawon kali Adik. Aku pengen masakanmu Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih kali nyambel mengke disambel ke Adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa enak Dik. Nyonya, aku minta naik gaji. Kenapa mesti seanakan gaji kamu? Lagian kamu kerjanya malas. Ada 3 alasan Nyonya. Pertama, saya membersihkan rumah lebih bersih dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan yang bilang. Awas dia. Kedua, saya masak lebih enak dari Nyonya. Siapa yang bilang? Tuan juga yang bilang. Dasar dia. Ketiga, saya diranjang lebih hebat dari Nyonya. Apa? Tuan yang bilang juga? Bukan Nyonya, si Rasid, supir Nyonya yang bilang. Katanya Nyonya kurang hebat diranjang. Kamu minta naik gaji berapa? Kita bicarakan ya. Aku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Dengerin sayang, kalau ibu kepingin langsing, nggak perlu repot-repot diet, minum obat macem-macem yang mahal-mahal, apalagi sawahnya dipeletet-peletet, dikembeni, pakai fitness, pakai senam, nggak karo-karoan, nggak perlu menyakitkan itu. Ada program diet yang sangat praktis. Ibu kalau pengen langsing,
gampang. Cukup ibu duduk bersebelahan dengan orang yang lebih berbobot. Lungguh sandinge wong sing luwih lemu. Ibu akan nampak langsing. Artinya bagaimana? Kalau kita ingin jadi Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barangi. Amit aku iki capian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite ya pisan ae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet ya jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah engko nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek, kok cewek wedok ini ora iso. Kok mesti mbrosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Wong lanang kuwi ora perlu ganteng, ora perlu resik, ora perlu ganteng, ora perlu resik. Kok heran aku nek ngomong lambene wong wedok iki, Lah ya kok ngumun aku. Lah kene lagi nyanding wong wedok ambune penguk dilokno sing ambune penguk. Sing ambune kecut. Lho.
kok Ram nek ngomong sing gak perlu resik, gak perlu ganteng gitu. Iki lho ning TikTok iki lho lagi to berteman tok lho sing didelok ki PP-ne ganteng pora. Ngono lho. Di-follow ki lho paling lagi didelok PP-ne, foto profile ganteng pora ngono lho. Engko nek wonge ganteng cocok ya lagi di-follow back. Ngono lho lambemu kok iso muni oh gak perlu ganteng, gak perlu resik gitu. Ndah neo enek wong wedok ngono ki lho. Diombe yo ae wae. Mas, aku ngeluh mas, awakku panas mas, semplengat. Wis rong wulan aku ora mbok ijlik mas. Aku ngeluh mas. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pora. Ya tenan to. Kapan aku ngapusi iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Masane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jerembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Ini parahnya. Lah wong kene cek lekas dilebokne, cek lekas tak kempet, cek lekas ngerasakne gajel-gajel lek mau enak. Lah kok kono iki ora betah. Lah kok kono iki jarene penak. Penak nemnekmu. Penak aku ora betah. Pe yo aja aku ngono, yo aja mok tone dhisik matamu aku rung metu kok. Aku ngono. Engko sing kedua matamu delal lagi yo terus ngombe TM sing segelan tapi TM sing segelan tukune nang nggen pasar Nglegok. Nek tuku nang pasar Nglegok, ngerti lah nang pasar Nglegok mlebu jero ngetan kae mesti ngerti lek wong Nglegok. Kemarin ngono ki bar nganu to ngombe iki delal bar metu ki ngomongnya sing kedua engko tak crone. Lah kok sing kedua ki sawi to cah. Ya tak koweplaki no selano ki lek kentang iki lek cucukan lek tumpah-tumpahan iku nang gubuk. Mak nek anyang-anyangan apa mak bahasa Indonesiane? Anyang-anyangan. Halo. Over kencing lek ya. Jadi anyang-anyangan kuwi adalah kencing yang terulang-ulang. Dadi nek kowe pengen di bahasa Indonesia no, nek ngomong wae over kencing. Bos, saya mohon izin tidak masuk kerja, saya sedang over kencing ngono ya. Mergo iki kakean anyang-anyangan uripe. Tengane kok ngene iki. Sok-sokan lho kepikiran anyang-anyangan bahasa Indonesia ne opo ki jane waras pura to. Istri cerewet itu setia loh. Percaya atau enggak? Cerewetnya seorang perempuan itu demi kebaikan keluarga. Tapi kalau istri diam itu bahaya. Enggak ditanya diam, enggak dikasih uang diam, enggak dikasih jatah diam, tapi diam-diam main belakang. Hati-hati ya untuk para lelaki. Mbak, Ya mas, sak jamnya piro mbak? sak jame 350 mas. Oh, lah lek 2 jam. 2 jam berarti 700-an. Tapi Kok nek potongan kok lek sampean jukuke 2 jam. piro potongane? Ya di 650. Potongane 50.000 aku tuku sing sejam ae, Mbak. Lek jariku enak 2 jam sih mas. Oh, ya lah piye kuwi kondisine barangnya? Apik sih an. Si apik rong kegawe blas aku iki. Iki mau urung kegawe blas. Urung kegawe blas, urung bekas blas. Oh, warnane. Lek warnane sih sik koyo wong baru lahir ngono kae. Kayak baru lahir pokok urung pudar blas, urung kena gesekan blas iki mau.
Lah ambune. Ah, lek gawe ambune urung kemringet sih, Mas. Sik wangi. Piye? Sik wangi. Heeh. Ya oleh ndelok barangnya sik apa ora iki? Oleh. Sampe ndelok barangnya? Heeh. Iki. 2 jam ya, Mas. Sak jam mau iki. Loro kakean aku iki, sak jam cukup. Apik lho iki barangnya, Mas. Ndelok. Iki duduk jam, Mas. Iki apa? Jam. Pabrik rokok tak kon tutup ngono lho cah wong lanang ben ra ngemut rokok ae. Dibujuk ra tau dimutuk gumun aku seumpama pabrik rokok ditutup kowe apa ngemut apa jajal tak takok. Aku oleh kowe no prei rasualan. Gendeng ta panku. Lah aku gendeng lho gara-gara kowe. Gila nih. Yo malah apik to. Lah lek cara saumamane pas lagi wayah kencan awakmu gak nggawe sual. Lah akeh sing ngomong. Ngomong apa? Ya Allah caiku emane ayu-ayu entuk wong gendeng. Zaman saiki rasan gagas omongane wong. Angker. Mas, tahu gejrot 2.500, empeng susu 3.000, sogok brutu 1.500 wae yo. Lah yo kok gede. Lah aku pama ora abot karo wong tuaku ngono ra sudi kok Pak dientukne sampean. Tenan. Lah biyen gak gelem ngomong gak ngono kon. Wis anak-anak saiki ngomong ngono. Lah iya barang kebacut. Jane Kebacut? biyen ngono aku iki dirapi kantor ora gelem. Hah? Dirapi kantor. Iya, lambemu ditik pisan kono. Ngawur ae kon iku. Dirapi kantor pegawe kantor ngono lho. Aku iki jane nek mlaku karo sampean isin iki, Pak. Apa? Pantes ya. Pantes. Lah ya apa? Wong aku to dipoyoki kancaku kok. Piye lho ngayae? Sing mbok gandenge bojomu Pak Demu. Arek iki apa arek? Wis. Ngawur ae kon niku. Lah nyatane ya iya lho, Pak. Oke, Saking aku dreken. iki nek mlaku karo sampean iki ya rada-rada merem ngono. Ngarek iki gak ilok betul kok arek iki ngene. Kok gak ilok lho nyatane ya ya. Hah? Apa kali iku? Blaku merem iku lho. Wong aku iki jane nek tak sawang-sawang ngono tak kocone aku iki jek enom, rupaku ya ora elek-elek nemen. Iya, terus? Wong kaya ngono. Terus? Jane aku ya milih sing ganteng tibake ndek sampean. Arek kan arek diomongi Sapari kok arek. Sapari ngono racun Sapari. Ngerti ya? Diomong Sapari kon boleh kendu mbak aku. Biasa kenceng ngono mbak aku saiki kendu kon. Lah apa aku dipek saparine entuk ya, Pak ya? Hah? Entuk ya. Ya gegermu tak bacok. Ngawur ae kon iku. Aja ngono, Pak. Aja ngono, Pak. Wis tuwek mangkelan, Pak. Biyen gak ngono, biyen kon sayang-sayang. Pak, mboten dahar, Pak. Ngono. Pak, mboten sari, Pak. Wingi gak ngono, kono gak badok gak ngono. Opo ngono iku? Saking Pak sampean akeh donyane. Ha iya. Pemora akeh donyane aku ora gelem. Ha iya, mulane awak dhewe iki. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Jawane numpang apa bener nunuk yo? Nunut, Cok. Nunut, Cok, nunut. Ya, lek nunuk ki memeu. Wi nunuk. Nunut karo nunuk ki bedane ki adoh su. Cok. Wah, anak sapa to? Aku kok gemes dhewe.